hambalanging gantal utanipun hambalanging sengkala kacacaipun kaping 7 kawujudaken godhong suruh katepurasa Gyotang kepasta utanipun saking kasebating inggih menika kanthi salaman mugi-mugi anggunding sesalaman utanipun paring keselamatan kang dipun hangeningaken cipta inggih menika kang dipun mangembaning dening Ibu Eka utanipun saking Lestari Dekorasi boten enten karo beda ingkang kasuwun dumateng para rawuh lan saha para panalengga saha kang murbing dumadi kalansa katika ijabah dumateng penganten kekalih upacara pepanggih saha ing bebrayan samangke kanthi bahagia mulya saha ngwujudaken raos katresnanipun sampun paripurna anggoning Gyotang Kepasta inggih menika penganten putri Nimas Ayu Siti Nur Khotimah ngwujudaken raos bektinipun manembah dumateng Kang Garwa sembaing sujud saking Nimas Ayu Siti Nur Khotimah dumateng Kang Garwa Kang Mas Bagus Iksan Ardi Mahendra Kang Mas sungkem kula bekti kula dumateng panjenengan Kang Mas tak tampa garwaku Cahyu apa kang dadi kasejaning awak dhewe guning bebrayan kang mangkosa kanthi kaijabah inggih Kang Mas ngaturaken mbahu sanindahaken adat iti widono ponanging antiku ponanging antigun niku kasebating inggih menika pecaing endhog kanthi karupa loro kuning sohing pethak rupa pisah nanging kang dadi siji iki mau kang wujudake inggih punika penganten kakung saha penganten putri saha ngwujudaken raos katresnanipun dumateng Kang Garwa Nimas Ayu Siti Nur Khotimah dumateng Kang Mas Bagus Kang garwanipun Iksan Ardi Mahendra hamba sukunipun mugi-mugi anggen ngwujudaken raos katresnanipun hamba sukunipun dumateng Kang Garwa boten enten karo beda kakatipun kasuwunipun dumateng Kang Garwa saking Nimas Ayu tansah hanglebeting bebrayan saha mugi-mugi tansah panjenengan kanthi kesaenan amin ya rabbal alamin saha kang meder-mederining jejagat Nimas Ayu Siti Nur Khotimah dumateng Kang Garwa boten enten karo beda inggih menika cacahipun inggih menika kaping 7 titipurna adicara pemanggih inggih menika adicara sesinduran kalau suwun adicara ing sesinduran inggih menika kula suwun kanthi gending kebu giru semanggaken penganten kekalih inggih punika Nimas Ayu Siti Nur Khotimah saha Kang Mas Bagus Iksan Ardi Mahendra saha pipiting dening Bapa Tukinaseng Ibu Suyanti kang tinuju kursi gading damparing kencana tumuli lumadi adicara sinduran kawistara temanten kekalih sinengepan sindur ingkang kaaturaken sindur ingkang kaaturaken inggih menika ingkang Ibu Eka make up
dikorasen tanggapipun sasmita ingkang bapa degina sangkita kita ngasta pepototing sindur tumali tumuli nganti putra temanten kekalih tumuju kian kang kursi palakrami utanipun kursi gading dhamparing kencana kawuriyan alon-alon tindak ilan banget pengati-atini ingkang bapa degina sing Ibu Suyanti hanganti putra temanten kekalih tumuju kian kang tinuju punika asung prampilata dumateng kang binaja krama muga-muga anggenipun nempusi jengkaning asamangun brayat anyar tansah kebaing pengati-ati datan grusa-grusu mundak keseluruh tan milik barang kang elok jalaran keselaku titipurnaning Bapa Tukina sang Ibu Suyanti hanganti putra putri kang tenuju kursi palakrami sanindaken adat Iti Widana katimbang bobot